Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Bung Ilahing Bung Ilahing awi kenamastu purnama sidam gawe kenamastu silat mring yuang jagat karana siram tondo gawe sisaning bisono sono sinawung langan kula pestu masih lestantun lampahing Buddha sirantur tutur katelo tulo-tulat mring abden paradya winursita umpama paraming niskara karna gya tumiing jaman purwa Winisuda ingkang dinama-dama pinardi tameng lalata mangka tekap wasananing Gupita taruni renggeng pralambang matumpa-tumpa marma panggunggung sang murwaing kata Purwakaning carita linarik runtuting basa dongeng kuna musurasa yen linaras saya karaos mulasarira hangrasa wani ruing diri rasa rumangsa ngrumangsani lir jalma ngilo kaca jarwe wis cinakup caing carita kala becik wis gumelar jroning pakeliran ya iku kang sejati hamirsani pagelaran ringgit purwa Surya Candra Darumi Angartika kinurupa kudrating kang kawasa sariratri angetri bawana para ing teking dosina gilir gumanti tanpa kemba teman dadya petangani dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan kang artu mangkar sinirambun kaya jawapating rembyah dadya pepadhanging kutu-kutu alang atoga buron ngunom yang Brantaya dadya bebranan kang tanpa wicalan janma menungsa tinitah priya wanita sapontho-pontho anut golongane bangsa dewi-dewi Gara-garipun dita ingkang kaeka adidasa purwa eka marang sawiji adiluwih dasa 10 purwa marang wiwitan senadyan kathah tita ing dewa ingkang sinangga ing pratiwi kinasongan ing akasa kinapiting samudra racak sami anggana raras nanging datan kadya ingkang ginupit ing dalu samangke yekti ingkang sinebat gumelaring negari Ngamarta ya negari Indraprastha ya ing Batana Kawarsa ya ing Cintakapura Kapantes kinarya kandha saratri mangke awit ngupaya negari 100 tanantuk kalih nadyan sewutan jangkep sadasa negara dasar negara ingkang panjang kunjung pasir wukir loh jinawi gemaripah loh jinawi kerta tata turaharja tur dasar para kawulane sedaya samya sayek saeka kapti akarya luhuring nusa bangsa lan negari Tu negari Indraprastha kena winastan negara ingkang gedhe obore padhang jagate dhuwur kukuse jero tancepe adoh marang puncarane mula datan nama mokal lamun ngenguwung tejane ngambar arum kuntaping nagri lah senentawa ingkang jumeneng nata ambek bau denda Anyakrawati yakti aja juluk Maha Prabu Puntadewa ya Prabu Yudhistira ya Prabu Darma Kusuma Darma Wangsa ya Sang Dwija Kangka ya Sang Ajata Satru Salendra ingkang berbudi bawa leksana tur hambek angayomi dharma angayomi agami suci Angayomi para kawula kang sami angreksa raharjaning nagri. Duwe angayomi dateng hak ing sapadha-padha. Hanggung hangaosi dateng asanes jumeneng ing sang nata nyata saking setya bektinipun para kadang Pandhawa ingkang ngembat ing ring praja. Kabungkel semanten kawibawaning praja awit lamun to ginunggunga nadyan saratri karana pedhote nujure sajuga sang nata kepareng miyos tinanggil mungguing sitinggil biraturata kadhep dening para kadang ngaglah yayah prait mengkewuh duh menika pisawanipun satriya ing Jodipati kekasih Raden Werkudara Raden Bratasena dene kang lenggah mabuka mari kelumuka lir konjem Batala tuhu menika pisawanipun sang pamadya satriya ing Madukara kasih Raden Arjuna
ya Raden Janaka, ya Raden Permadi. Datan kantun piswanipun satria kembar kemanikan nenggih Raden Nakula saha Raden Sadewa. Dene ingkang pinangka tetindhing para wadya parangka dalem. Kasambet piswanipun para mantri bupati nayakaning praja. Amber memblabar panyayah samudra tatanpa tepi. Maneka busananing para wadya tinon kadi panjraing puspita. Nalika semanten kagiat kadura wekasan nampi rawuhnya ingkang raka ing nata Dwarawati. Prabu Sri Bathara Kresna kepareng lenggah jajar lan sang nata. Pramila daya-daya tiracarani. Dadi mangkono pangodas maraning griya ingkang dering kawedharing lisan.
Sri Tinon ing pasewakan Busana busana maneka warna maneka warna sepak puspiteng Udyono miang banjara sarwa rukma ranggeng maneh Narawata Obro prabanyo sumirat prabanyo sumirat kenyaring decoli Lir kilat sisiring tadet Wimbo kakanda ingin katiuping samirana mandra sabaran mangambar gungas ngepeki matyaning pasewakan tandya Duh Iwang Murbeng Rat mugi ambabar napa pajar duh jimat pepunden kula ing madya padha prapting delahan Koko Prabu ing Dwarawati dereng dangu rawuh paduka sasampunipun lenggah kanthi prayogi keparengori paduka ngaturaken pambagya panakrami tuwin sumengkeming pangabekti kula mugi kunjuk wonten sahandhap pepadanipun jen Koko Prabu Dwarawati Nyewang sukma jagat madya linuwih inggih Yai
Sakalangkung kacadhong kanthi asta kekalih kapetelaken wonten ing Pranaja kacancenging puncaking weni paring pambagyanipun Yai Prabu ingkang rumentah dhateng Kragan Tandrawati lan inggih pamujinipun Yai Punta kasembuh pangayomaning Hyang Agung lulus raharja praptanipun Kang Raka boten manggih alangan setunggal menapa. Kejawi saking menika asturinipun ingkang Raka Sayogi katur wonten ngersanipun Yai Samiaji. Gurawalaning penampi kula paring pangestuanipun Koko Prabu sanget kula pundi saengga jimat paribeh samangke mugi kaskecakno anggen pinarak lenggah Koko Prabu. Inggih Yai, sampun boten kirang prayogi. Wah, jelitang kakangku. Sarawuhmu aku ngaturake basaku lan bektiku katur ngersani Kresna kakangku. Kadanging pun Kakang Yai Werkudara ngaturake pangabekti banget ndak tampa karya bombong penggalipun Kakang. Pangesunipun Kakang wae tumrap marang Siadi. Yo. Tak pundi dadi jimat. Nadyan kula semanten ugi Koko Prabu. Rawuh paduka keparengipun Arjuna ngaturaken sumengkeming pangabekti. Kadangipun Kakang Dimas Janaka banget ndak tampa. Andayanana teguh kayuwananing pun Kakang. Astutinipun Kakang wae geage tampanana Yai Arjuna. Kapundi wonten ing mestaka mugi dadosna jimat paribeh. Nadyan ingkang rai kembar ugi ngaturaken pangabekti Koko Prabu. Nadyan ingkang rai kembar ugi ngaturaken pangabekti Koko Prabu. Yai kembar wis ndak tampa ndadekke gumbiraning manah. Duh Koko Prabu jimat pepunden kula. Persasat negari Ngamarta kadidene kajugrugan Wukirsari kalebening samudra madu inggih awit rawuhipun njeng Koko Prabu. Ingkang mekaten sanget-sanget ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pami. Krana anggen kula ngrantu rawuhipun Koko Prabu pindha ngentosi kumambanging Sila Kresna sileming baeta gabus. Awit nalika Koko Prabu dereng rawuh raos ing manah kula peteng dedet leliwengan pindha bangun kasaputing lebu. Nanging sasampunipun Koko Prabu rawuh minangkani menapa ingkang dados panyuwunan kula, biar padang trawangan raos ing manah kula pepindhanipun kadidene lumampah wanci panglong kepapak obor sewu. Krana inggih saking pandugi kula inggih namung Koko Prabu ingkang saged pinangka dados pepajar pepetenging manah kula. Ingkang mekaten saestu diagung pangeksaminipun bilih rawuhipun Koko Prabu sanget kula pondhongi mangersa. Jagat pangestu ngrawayah Bathara Jagat Yai. Nadyan ingkang Raka ing Dwarawati diagung pangeksaminipun Yai Prabu. Dene semurandhat anggen kula minangkani menapa ingkang dados pamundhutipun Yai Prabu. Lajeng cumadung dawuh Yai, wonten wigatos ing karsa ingkang kados pundi? Lan menapa to ingkang dados kendha kitaning galih? Yai, mbok bilih saged kawedharing kathah saha lajeng kula aturi babaraken ingkang Raka sampun sumedya nilingaken karna manglungaken jangga murih. Terwaca anggen kula nampi sabdanipun Yai Prabu. Nanging mbok bilih menika kanggep wadi. Monggo to kula dherekaken manjing wonten ing Datulaya Rembagan catur netra kaliyan Kang Raka, Yai Samiaji. Koko Prabu ingkang dadosken petenging manah kula persasat suduk gunting tatu kalih sepisan sampun watawis trimadya candra etang kalenggan menika nagari Ngamarta kados dene nampa wala ing Jawata. Awit kawontenanipun negari Ngamarta kalenggan menika persasat remeng remu sorotipun kados layu Koko Prabu.
Negari Ngamarta ingkang sampun kaloka bumi ingkang subur, bumi ingkang loh jinawi. Siti ingkang subur menika temandayani para kawula sami manggih mulya. Tebih saking kasangsayan nanging Kuwu Prabu ing rikalenggan menika pinanggihipun malah dawah kosok wangsulipun. Ngamarta ingkang rumiyin tentrem samenika malah dados tintrim. Ngamarta ingkang kundang nanging samenika malah kebak ing reh priyatinan panandang. Mongko saperangan ageng para kawula Ngamarta menika gesangipun kanthi srana olah tetanen, nggarap bumi, garu luku, nandur pari, palawija lan sapanunggalanipun. Ingkang dayanipun saged murakapi tumrap bebrayan gum. Nanging Kuku Prabu kalenggan menika para mung tani samenika sami jerit reriungan. Inggih labet menika buminipun dados cengkar, sitinipun dados grasak. Para mung tani nadyan sami nandur nanging saugrawancinipun sami panen temtu gagar wigar urung kababar. Kepara tetaneman malah sami keparak ing oma. Mboten ama mungkel lajeng kathah para kawula ingkang sami nandhang sakit. Ingkang kaping kalih nalika semanten kula naliti wonten ing gedhong pusaka, boten nginten jebul Kyai Jimat Pustaka Jamus Kalimasada kalenggahan menika malah murca. Duh Kuku Prabu, menapa icalipun Jamus Kalimasada menika lajeng wonten sambet rapetipun kalian pagebluk menika. Kuku Prabu, kula nyuwun dawuh sabda tama paduka Kuku Prabu ing Ndarawati. Handra ingkang puspita rum kasiliring samira nombre sekar gadung ngas gandanyo baweh raras retnaning driya jagat mangestu ngraweh Bathara Jagat samendang boten badhe karempit sabdanipun Yai Prabu sampun kula tampi kanthi terwaca. Nanging Yai sejatosipun ingkang Raka Ndarawati sampun uninga bilih negari Ngamarta kalenggahan menika nandhang pagebluk lan kasinggihan. Leres pangandikanipun Yai Punta bilih icalipun Pustaka Jimat Kalimasada menika kepara saestu ingkang jalari negari Ngamarta kados nampi welaking Jawata. Pramila kados kula gelak lampah kula daya-daya pinanggih Yai Prabu Kadang menika kula inggih namung badhe warta menggah bab icalipun Pustaka Jamus Kalimasada menika Yai. Wah, Cridhang Kresna kakangku, kepareng aku sumula atur. Ya Yai Sena kepiye? Kresna kakangku kuwi kejaba pinangka lan pangayomane
Pinangka dadi pangayoman lan kusiring para Pandhawa. Anging Kresna kakangku kuwi uga ratu ingkang linduwih, ratu ingkang waskita. Bebasan wis ngerti sadurunge winarah, mula kage dawuhna bab ilanging Jamus Kalimasada kuwi kepiye. Lan Kresna kakangku uga wis darbe kaca paesan. Wah, kage dibrisani ana ngendi lenggah ilangi Jamus Kalimasada. Ya Werkudara, sejatine pun Kakang ya wis ngungak ana ing kaca paesan mungguh ilanging Jamus Kalimasada kuwi sejatine kepiye? Yen pancen mangkono Gage Kandha. Saiki Jamus ana ngendi? Werkudara, barang pun Kakang ngungak ana kaca paesan Jamus Kalimasada kuwi sejatine ora murca nanging ilang merga didusta. Didusta dening Duratmaka Werkudara. Sigra-sigra yen permana ganca sigra ngraketa nawang sesangka Nalendra mbek marwa sing sangka Katriku mulung mangrempeng wadya kurada kura reka giri Pustaka Jamus Kalimasada ilang dicolong. Pancen mangkono Yai Sena dicolong sing nyolong sapa? Wah, Gage waring dawuh Werkudara. Pun Kakang tak takon dhisik, umpama pun Kakang paring dawuh bab malinge kuwi mau sapa lan umpama kecekel banjur kepiye? Mestine wae banjur dihukum. Dihukum nganggo cara sing kepiye? Gumantung. Wah, manut penatan agung apa manut carane Werkudara? Yen manut nganggo carane Werkudara, umpama maling iso tak cekel, mestine banjur tak pateni. Dasarmu apa? Kok banjur tak hukum pati ya? Mergo wani nyolong Jamus Kalimasada, monggo ilangi Jamus kuwi sing jalare negara Ngamarta ketaman pageblug. Temake para kawula kang padha nandhang lara, tegese maling kuwi wis gawe lelara. Lan tumrape Werkudara ora mawas, mbuh malinge kuwi sapa? Utang lara nyaur lara, utang pati nyaur pati. Apa kuwi tenan lahir batin Werkudara? Lahir batin. Werkudara wis ora wang-wang, ora walang ati. Umpama malinge kuwi kawula gedhene Nayaka Praja Ngamarta tetep tau kumpati. Nanging umpama malinge kuwi jebule isih keluargamu dhewe, tegese isih kulit dagingmu dhewe. Apa ya kowe tegel ngukupati Werkudara? Kresna kakangku. Lakune ngukum negara Ngamarta kuwi nggoni tembung soma pitadana denda, tegese ora mbau kapine. Dadi senadyan isih keluarga dhewe, yen luput ya kudu dipidana. Umpamane malinge kuwi jebul anakku dhewe, mesti ya kudu tau kumpati. Werkudara ora bakal pilih-pilih. Werkudara, piye? Apa kang tok kandhake iki disekseni dening para kawula kang padha gantung sibuk? Lan ana ngarepe Nalendra ingkang nedheng siniwaka dadi ucapmu aja nganti cidra. Werkudara kuwi nggone wong jujur. Lan tetep nglungguhi berbudi bawa laksana, tegese yen iya ya iya, yen ora ya ora. Werkudara ora bakal cidra. Nek kanthi cidra tedhel derajat pangkatku ya. Pun Kakang uga nekseni yen ngono, maling iki mengko upama kecekel bab hukuman tak pasrahke Werkudara. Yen nganggo cara hukume Werkudara piye? Saguh apa ora? Ya saguh. Mula rasa kesuwen malinge sapa? Inggih Kuwu Prabu. Lajeng kula aturi paring pangandikan sinten? Sinten ingkang sampun wantun nyidra pusaka Jamus Kalimasada?
Senadyan Arjuna inggih mekaten umpami durat mongko menika jebul tasih kaluwarga kepara menika malah anak kula inggih badhe teget